Wah, dikepruk wit sak pote, pecah sirahe. Wah, elok. Elok nggih. Ning lah niki sareng enten buta barang ngamuk. Wah, pun sapa-sapa dicokot, sapa-sapa digetaki, sapa-sapa diajar. Kang wayah Sasi Kirana mundur, kang wayah Danurwenda. Begawan Anoman sami mundur. Kowe ora maju. Empun. Terus, lah sareng kowe panggih kula, kula lajeng didangu. Kowe sapa? Kula nggih Sanjang, aku Patih Pragusta, Patih Mandura. Terus, kowe sapa? Mereka mboten purun ngaku. Malah tanglet kali. Kowe rene arep apa? Nggih kula wangsuli, aku arep perang. Mereka ndangu melih, mungsuh sapa? Kula wangsuli, mungsuh kowe kuwi. Mereka mboten purun. Wah, ora sudi. Apa mungsuh karo dapurmu? Apa aku ki buta pangkatku patih padha kowe, ning kadigdayanku ngungkuli kowe kuwi. Ngoten niku. Wah, lah kula nggih bingung. Lah kowe rene arep goleki sapa? Kowe njaluk mungsuh sapa? Lah mereka sak lajeng aku gelem perang mungsuhe kae. Anak wong sing nganggo sandangan cara ratu kono rene. Ora mung melangkerak-melangkerik hae, ora mung petentang-petenteng hae ngoten. Sawi, ya mestinipun paduka kok sing agem sandangan ratu niku paduka sinuwun. Apa ya ngono? Nggih. Ning dheweke ora nyebut jenengku. Lah mbok menawi dereng ngertos. Ning niku lho sing ndamel sriking manah kula niku. Wong sing nganggo sandangan cara ratu kulite beda karo liyane. Liyane do sawu matenge ana ratu tuwek kok. Kulite bule kaya kebo. Lah niku, sapa moyai bule iki palet? Lah, mandi ora. Mandi ora saiki. Rumangsane kok marep leren ae. Yen ora diobong kok ora mangkat. Delok buta diremuk raine. Amuk Suraprata, Jayaprata. Baladewa, tandinga. Sapa musuhku? Iki ratu tuwek. Ngidak raimu ra minger bias karo aku. Wah! Buta. Nggih. Buta. Nggih, kula buta, Mbah. Kowe buta tekan kene arep ngopo, he? Wah, bisa apa ratu tuwek nek bongak-bongok. Ambekane wis nyenen kemis.